Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluput sing jaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes nek dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ha iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko Handra ingkang. Oh iya rum tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora milih. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehatan ing raga lan jiwa. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikek wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki mergo wit-witan wis ora ana. Iki mergo lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah iso omong kok radong. Ozon ki apa to? Ozon ki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Ngono Pak? Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso njelaske. Bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha to, Pak? Iya, anjrah ingkang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene.
rawuhe bapak nala gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen Pak kok didol kuwi nggo ragat apa iki lho mbangun desaku kok sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa aku kok sing didol kok barangku aku bapakku kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus awi jenenge kowe iki bangun desamu ning yang sarake sedulurmu luwih becik sedulurku sing sengsara mbangane kawulaku nek ngono ta montormu ya matu dhewe mati to aja kanggo golek ramban ngalor ngidul le nggo makani wedhus e ora wedhus idol sisan dadak rekoso golek ramban terus terong-terongmu didal semua moh ae dienggo golek wedi kok ya nggo urip sedina-sedina kok iki aku nyuwun penganu apa igo pretek le bapak piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon heeh ning aku mau ngebot-boti para kawula aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul mau aku pengarepe darani wong tipis ning asline ya tipis tenan sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku lah sapa kowe iki rak ndek bendara to Ndara Pandhawa Ndara Sinuwun Darawati Sinuwun Mandura pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo soposral apa Pak soposral mari jegos e proponel proposal ya goblok proposal daturke ndara-ndara mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa aku izin Pak aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku mau lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku ora ya saka aku mergo wis tak dadaki Pak terus bojoku Pak tukunen terus nek carane ngenten menika kula wegah nek carane ngenten iki kula nek carane ngenten iki lara ati kula ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang iki Puspita urung suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane ngendi sing arep ngecor dalan endi sing arep gawe WC umum endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu ora coba nek wis kaya ngene iki sing susah sapa arep aku ki beda desa karo kowe aku wis manggon ning Karang Kadempel ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi atiku ki melu susah mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon kowe wirang apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar heeh Bagong kae sapa to anake Semar memper wong bapakne wae ya kaya ngono ora mung mirang-mirangke bapak kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh kae dulure sapa dulure Gareng kae adine sapa adine Petruk iki wis tuwa ning teke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet.
bathukmu mantra pira kandhani kok mesti sembrono ha mumpung saiki durung kelakon kawula pring ngapus desamu kene klumpukna kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabaya urung mlumpuk mula nggone ngecor dalan diundur maju Pak kowe ngecor maksude wektune diundur piye njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon ning apa sing tok janjeke aja tok apusi tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur mergo aku percaya penggali kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati kowe nyengsarake awakmu dhewe urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol kuwi ora apik sing ngomong sapa pekarangan aku ora tuku kok mengentuk tinggalan kok didol ora masalah wis payu Pak lah rak tenan to badut tenan kok iki mengkari tanda tangan wingi aku dikon tanda tangan ra iso anjuk piye lho iso payu kok cap jempol cap jempol iki jempolku pas loro terus iki sesuk 3 dina kas iki payu mbok kuwi ditukokke aja tak nggo tuku lemah meneh nek ngono kuwi apik ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki sing ngomong sapa luwih ciyut pancen setan nang kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis wong cah kaya ngono bapak yo betah-betahe ngopeni mula diundur lha njaluk wektu karo kawulamu pirang dina pirang sasi sak kuwate sak mlumpuke dhuwitmu isin aku Pak wis tak deki tendae ngendi dalan ngarep kae eneng tenda cilik mau kae kanggo mlumpuk masyarakat terus engko karo nggo nyampur semen le nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen iya iki membengkak meneh malahe nyewa molen ayo kuwi tukokke wae cah cukup kok wah iya sing isine nanas apa gedang ayo molen panganan karo molen semen goblok banget cah ora sing isine nanas ki nggo giling apa giling mripatmu iki apa piye gareng aja emosi mangkel aku suwe-suwe ngene wae Pak Bagong ki anake bapak iya Bagong ki anake Semar mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar aja ngucap sing aneh-aneh lho aja ngucap sing aneh-aneh iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna aku ki ngerti kowe iki sapa dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan nek lemu ngucap ki ming lahir tok ora apa-apa ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar mula aku arep sumpah Pak Bagong Semar santai wae to tenang wae aku ngelekke karo kowe Gong ora sembrono lho Gong bapak ki wis ngendika tur aku ki ngerti sapa jatine kowe bapak wis crita karo aku nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe ning karo bapak digawe ragil bapak aku tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo bapak wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar kowe iki biyen ngetutke Semar nomor 1 bangane aku karo Petruk mula bapak tau kandha kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura mergo ucape kae idu geni mandi tenan Gong ora macem-macem lho ora macem-macem lho Gong aja ngucap sing werna-werna kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa wis cukup diundur wektune rasa ngucap sing aeng-aeng ngene Pak Reng Truk Mar aku arep omong karo kowe aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen mongko tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati Pak ngendika sing apik kowe mundur nem tuthuk ketel ndasmu lho
Tenan aku terima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goro, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah neng kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil mar. Nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara dasih ngendikane iki Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak. Langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning Kayiwangan Suralaya. Dados supaya payingan sanggaring para widodara-widodari para Jawata, para dewa, para dewi krana midhanget prasapaning iki Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning iki Lurah Bagong. Mongki nek dikandhani ora nggugu ya kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugah ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tra. Wah, Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Lah edian ra. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh, lho kok nyaine lagi menyang. Murid eleng ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tre. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om pilahing. Lho malah janturan. Awik nomastu namat sidam. Bagong halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil Mudar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ini tak andani ini. Basa Dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibut telu ya ora masalah. Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa.
Iki adine Semar iki, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kula. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Apa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagus. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun praptana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong. Putranipun Kiai Semar Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kiai Semar dipun puja wujud larih. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wungsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Atenan itu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat bali martiyu kundha. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong
sakmangke kedah nampi pidana saking kadiwatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martyu kundha manik Kakang Semar. Pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya aku wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nendi ya, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Terucat. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho, edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Aku lho ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpah Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ing bakal ruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kose. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Bagus. Nek kowe ora sago tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan nggone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek ngancaku arep digawa ning kayangan. Aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem. Aku bapakne ya budidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku.
Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo Bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gedeng keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Betara guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gagit. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kuwi? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho ora ngomong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah lak tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bemison jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Agung Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Mbah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben
ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Probaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Probayane aja kuwatir. Asik. Tumundi. Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani nggih ngestaken dawuh. Bumbunan kula, Pak. Wah maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang kok? Melu. Ibuku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gaku mer. Eno. Loro dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepuh kula nyuwun dipun dilat. Supados kula didaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun Bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyuwun pangapunten Bapak Semar nggih Bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok aku mau wani ora. Kegedungkelmu, Mbak. Penyanyi kula niku kalian bapakmu sampun kados anak dhewe. Amun de panyong kula puwun sing mboten niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bali Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wusu. Oh, bojomu iki anu kok mbiyen olahragawan pencak to. Heeh. Oh, pothok mbiyen. Ngarat boto papate
prel. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Kerupuke aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petruk dalem, Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku weling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa kuwi dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omongé. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina raran-raran. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Awi pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nawa Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Ndika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Kowe rasa kuwatir, mengko sing tanggung jawab aku. Sing tanggung jawab aku. Ora ana murinane Bathara Guru tak tandangane. Tak tandangane Bagong. Oh nggih, pangestaken dawuh. Sapa iki mbandemi gendeng iki? Lho. Kok saya akeh sing mbandemi? Kae kawulamu ngopo? Takonane, Pak. Enten napa niki lagi pepanggihan kali Bapak kok yaketen kok dereng limbukan niku napa? Ngomong-ngomong wae niku ngetapke para kawula nek ora ana limbukan trima mulik. Oh iya, heeh, aja kuwatir wis. Tak langsung limbukan, aja kuwatir. Wonten jawuh. Pasanganmu endi? Nembe dandan. Kon rene cepet iki masyarakat wis protes. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku? Oh, aku arep ngopo-ngopo sak karepmu, Pak. Aku tak ndelok limbukan. Dongok pojok kono. Kae sing ora kanggo kae ana jenenge parekan ban ceti mundur. Wis bali. Nggih, ngestaken. Amplope ning dhuwur meja. Nggih. Ngestaken dawuh. Sewan kula sandangan ning dhuwur meja. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh ki Lurah. Wis dadi sampun. Kon rene. Wah. Tonja iki. Tonja piye? Ora bancing cek. Ana bojone barang karo wong liya tonja. Dik daya barang tekan kene ngundha mana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundha mana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Nek mergo guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku kuwi dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku Gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Gareng wis ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap ya. Ora tak siapke linmas ki ardo tuman ora. Wis tak dadekke keamanan kok. Canggo
cangkemmu lencang kemuka kok cangkemmu lencang muka gerak cekap gerak berhitung mulai tempe siji sate loro goblok kira tau baris ora Suram Sembrono minggiro pancen kowe mau perang kowe mundur tan tangane karo Petruk heeh pasrah keselamatan ya Mas iya aja kuwatir Dik heeh iki dewa kok ayo dewa tenan dewa iki jare gedhe tur dawa ayo sing arep iki kok cendhik omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok sing arep iki ya dewa sapa kuwi Bathara Penyarian oh pacare utuh Bathara Penyarian kewajibane nyatet nang kayangan mula kok ngendi-endi ballpoint ayo sing tengah kae kowe tepung ora kok ngerti no nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa sapa kae Bathara Brahma dewaning geni jane wis sampe wis surut ning sing mburu dhewe kok ora imbang ya ora imbang piye ngarep rung ngarep cilik musuh cilik dhuwur musuh dhuwur aku kok malah entuk gedhe mongko musuhmu bahaya dhewe kae kok ae sapa Bathara Yama Dipati kewajibane njabut nyawa edan aku dadi aku entong musuh tukang njabut nyawa ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe ki ana ora sang catut ha hartaku kok anu nyatut untune Yama Dipati dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik mongko lek ku njabut ngeget ha iya mesti langsung udus kowe iki senengane nek dikeplak mbales mestaka e kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun nala garing tak tampa pangestuku tampanono lho nggih Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk Petruk tak tampa pangestuku tampanono Pak Carek bekti kula Bagong tak tampa pangestuku tampanono pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala garing ulun tampa Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa Bathara Brahma hah Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula garing pripun? Aku entuk dawuhing Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyarian aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa kowe ngerti Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lala garing Setyaki tinunun waduh gadanira wirang tumandang ben Bathara Setyaniku garwanira ameng gareng kok suluke Setyaki ameng ketok gleleng ora Sri Baladewa Narpati iki ngopo iki ora usah werna-werna to Gong nuwun sewu kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong gawe cintrakaning adi kula Bagong ora mawas menapa menika dewa menapa menika wadi menapa menika wada tetep ajeng kula pepalangi lho kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu Bagong ora salah ora luput
Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Baka Mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus nek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Lho iki Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahnya apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku ngarep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing tawedeni apamu. Ora minggat suara aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae lah. Aku butuh ya. Iya, iya. Kene mergani patimu maju kula ladeni Bathara Penyarian. Dodo medun. Oh iya ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebar. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu jabutan awas Wedan Bang ngapa ya muda bingung aku terus mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke katroke. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal. Dijoke sik dijoke. Kaya apik-apik oh. Kok kaya kutuk to, kutuk ndasmu.
Man mangkel aku. Ben nganu aku ra entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat bapak nang nggon-nggon to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane nang kene ku, Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan. Pet-petane ndasku. Iso tangi ora? Iso. Lho. Iso omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, ladara, kowe njabut aku ora mati, tak jabut kena. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu, Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa apa ora minggat cabut nyawamu. Aku iki nek ngamuk mataku lamur kok ya. Petro sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumendel tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis tenan ora ngono ndadewane aja ora sangepenae dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Wih, Gong. Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mlayu ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu nang kene. Ya. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe kula lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anak
Kuwi iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alesan anakku Bagok.